Lagu apa Mang Jasi? Dino. Oh ya, siap-siap yo. Mangga pun aturaken gamelan tas musik yuk. Duit Jolaras Indonesia. Yuk dados. Mungkin bisa ente
Didol karo Bu Dwi, Mbak Wiwi karo Mbak Rena Jongbe. Nggih. Bacot karo Mbak Proborini rambutnya tombo kangen. Wah, Ya. niku. Gamelan plus musik. Nggih Ya. niku. Masuk. Ya. Tombol. Sarang-sarang. Di lautan mangsi. Nggih, ayo. Sarang-sarang monggo gamelane ya muni. Ayo. Tombo kangen. Tombo kangen. Ben kabeh padha kangen Nggih. karo Dwijo Laras. Indonesia. Besok rasa mulai je. Nek lha niki Kang. Mampir nggonku mancing. Sesuk nang omah Kang. Neng omah. Aku yo nang omah. Sesuk pladu kok. Sesuk pladu nggonku ning serut pladu Kang. Oh iya. Oke. Maka para kanca yo tombo kangen yuk kaya apa? Yuk. Aku
Matur sembah nuwun. Cak C, terima kasih Monggo bareng derakan. mana. Nggih, derakan. Meski kudu eling sajroning urip